Surabaya, atur samari no
sembayange wis tak pakoni. Aku ngludruk iki cuma nyambut gawe ibadah sembayang yo tak lakoni. Kanggo sangune besok nek mati. Ngludruk kanggo kesenengan donyane tapi ibadah kanggo akhirat. Lali aja lali ngrungono ludruk RRI. Kesenian ludruk kolor warisane nenek moyang sing wis turun temurun pirang-pirang senadyan isine rupa crita lan sairan ning bebran aktif ningkatno mulane kita dolor sebagai wong Jawa duwe kewajiban jaga lan kreativitas ludruk ayo ditingkatno ojo sampe kalah karo seni liyane. Tapi kanca seniman saniki wis padha manunggal menjunjung tinggi seni tradisional supaya kesenian ludruk iki iso dikenal mulai daerah sampai tingkat nasional. Saliyane ludruk kanggo hiburan ludruk kenek kanggo penerangan. Isine critane ludruk rupa kritik lan saran melok nyuksesno majune pembangunan. Ayo berjalan, ayo jam, ayo jangan jauh. Ting ting. Oke. Aku. Coba ya. Tir. Pinong. Nah. Aku. Lodak. Taur. Yo. Zaman biyen iki lho, Iya. Tempo dulu. Tukang becak bangsa miun tir terkenal gemar berbantu ting-long tir mengenjot sambil melamun ting-long cari muat dan disetasi. Awas tir dapat muatan
mikiri sobirin aku. Kok iso gak mikiri birin iki lho. Aku yang mikiri setoran iki lho, becak setoran. Ada terus pali. Ini kidungane Cak Pendi itu mengingatkan kita pada masa-masa dahulu. Untuk Surabaya kan ono istilah becak siang dan becak malam. Eling tak Kak? Eling. Biasanya becak malam putih. Nek awan ireng. Lek sore ono neh. Kuning. Ono. Orek. Itu becak kimar ini. Iya. Nah, ini kan mengingatkan kita pada masa-masa tempo dulu bukan berarti kita berpikir ke belakang. Enggak, ini mengenang masa lalu alat transportasi. Wong dhisik nang pasar ya numpak becak. Lha saiki sapa sing mengingatkan kita pada masa-masa lalu kok seniman-seniman awak dhewe iki. Iya, lah saiki becak wis gak ono, ganti bentor. Wis tergeser. Paling aku eling jaman bentor biyen. Jaman becak iku. Aku iki becak, Cak, teko jembatan merah nang Wonokromo. Sampean iku sing becak. Numpak becak. Lho kenemen aku iki becak. Ya bener. Maksudku aku iku numpak becak. Nah, yang kata-kata kalimat itu dijelasno. Zaman sakmono. Iya. Teko jembatan merah. Heeh. 100 tak nyang 70 gak gelem 100. Jaluk 100. Yo wis gak apa-apa 100 eling-eling becak ngontel. Iya. Numpak aku pelak. Tatak oleh durung sampai teko nggone Wonokromo, jek gurung oleh tengah-tengah. Apa, Cak? Kon modern aku. Lho, lha apa? Ayo nang mudun. Heeh. 100 saya njaluk jangkep jar ngono. Gak gelem Lho maksudnya 100 njaluk jangkep. Maksudnya 100 njaluk jangkep teko Wonokromo. Ngono lho. Sesuai dengan perjanjian, Cak, njaluke 100 sampean mangenyangit. Tapi njaluk tambah saprungokno ta lah dhisik. Oh, njaluk tambah. Ngono lho, tambahono Cak nek njaluk jangkep. Kan ngono lah kene wis gak ono tunggale dhuwit mok 100 iku Pengalamane sing mbek aku. Ngono lho. Masih tentang becak. Aku becak ku diono wong wedok ayu numpak. Sampean sing becak. Lah iki baru jelas iki. Sementara kan mriko, Pak. Nah, iki bener. Jalan Kali Urang ngono. Wah, kali kepeting ae. Mboten roh ya, Bu. Mbok ta melok kula mawon. Oh iya, ana sing ngono. Iya. Kandhani. Mungkin kula dudu mawon, wis. Pinten pun kula kaya 100.000. Nggih pun kula melok wis. 100.000 tumpah tak pandang terus ae. Kanan Pak kanan, melok aku kanan. Kiri Pak, ya melok ngiri. Lurus Pak, lurus teko ngene jebret pokoke mudun. Aku nglolo nangis tak kan. Lah apa, Cak? Jare wonge, Pak, pun kula tambahin iki lho 150. Apa sik nangis Sik nangis ae. Iya. Pun kula kaya 300. Aku sik nangis ae. Aku bingung mulai lewat endi. Seje karo pengalamanku. Wah, kok gitu duwe kok kemana kan. Iya. Walah berarti Sampeyan yo duwe pengalaman. duwe. Wah, pengalaman Lauran iku lek nggone becak. Iya. Ya ta? Becak siang, becak malam tumplek-blek ning kono. Tak delok ya. Oh. Blauran akeh becake. Oh. Terus Ya iku pengalamanku. pengalaman ndelok becak. Kaya pengalamanku wong becak. Ya apa? Aku iki lak daerah Rungkut aku. Rungkut ndi? Rungkut Kidul. Kidul ndi? Kidul. Kidule Rungkut. Terus Aku iki becak. Aku sik ket belajaran. Marungono nang kampung ana penumpang dicegat aku. Bapak-bapak wong guru. Cegat ngene. Rungkut Kendang Sari pinten? Nggih, anu Pak. 100 lho. Gak, engko koyo sampean. Aku wis soalé. Nggih, anu mawon nggih. Jaman sakmono selawe wis akeh, Cak. Mari ngono. Nggih pun saku gawe plaris lah, Bu. Marang ngono wong numpak Kang Dilu. Ayo Bu, budal Bu. Nang ngarep Mama nyeluk bojone lawemu. Tibane penumpangnya gak bapak tok. Tak kira bapak iku tok, aku selawe ya gelem. Tibane ana bojone dicul aja Bu, budal Bu. Asale becak metu kelino. Ngono. Aku ya mikir akhire aku. Mikir apa? Ya mikir mancate aku tambah mundur. Terus aduh. Dadekno situ wong lemu ambek cengkuru iku mau. Lho iya numpak dadi kono, Cak. Kan abot. Lah marino kan aku enggak Rungkut iku ana jembatan sing dukur. Aku mbrebes milih. Tak genjot gak kuat, tak sorong tambah mundur. Oh, daplang. Akhirnya gelondong nabrak. Gak bayaran. Mene-mene Bane iku langsung bayar ya.
mau kan awak dhewe tukang beca. Iya. Ana iki nggih kaya layang pedet gitu. Oh, iya iya. Kaya ngene layanganmu. Lah, ngono pancen wong ngene kan. ya? kabeh iku lak butuh hiburan. Iya. Lah carane ndelok hiburan iki lho. Ngene kan ya. Layangan itu juga salah satu budaya kearifan lokal. Ya. Dengan layangan menginspirasi arek supaya bercita-cita tinggi. Betul. Ya, termasuk budaya Surabaya, jenis lokal Surabaya tapi disalahgunakno iku ono ya. Maksudnya apa? Adu doro. Loh, adu doro itu juga Josum. ono. Akeh sih ono. Akeh. Cuma oleh oknum-oknum yang kurang beradab Ya. digunakan kesempatan untuk Judi. Nah, Judi, dan judi. lebih parah lagi, ini kasus fakta di Surabaya itu. Ternyata di komunitas Doro itu juga kalau kita tidak benar-benar selektif, Ya. ono oknum-oknum yang memanfaatkan untuk Ya. pemasaran yang tidak Ya, semestinya. betul. Ngerti maksudnya? Judi online kita. Lho anu, kadang iki lho sapa sing SS barang ngono. Oh iya sapu-sapu. Oh nang tembok dukuh akeh wong dodol. SS. Kuatir bae Iku bakul es. kuatir bae suara Surabaya. Lho, Sapu-sapu. Eh, Sabu-sabu ku nek Surabaya ku gak dilarang. Gak oleh. Nggo sabu-sabu cekel polisi. Madura iki lho. Nek pasar-pasar iki lho. Iya. Nek pasar-pasar iki akeh dol sabu. Ayo torene sabu-sabu ngono. Nang ndi ku? Nek pasar-pasar Madura iku. Ayo le sabu. Ayo le sabu le. Ngono polisine meneng ae. Ya polisi itu ki meneng ae. Wah, ini termasuk pelanggaran. Yo enggak. Kok iso gak lho ya apa sih, Loh. Cak? Sapu-sapu larangan negara dan agama jadi. Ini kanggone basa kene. Heeh. Ini kapane basa Madura? Apa iku? Sabu ku sawu. Sajane Hisap. Tunggale hisap iki. Wong garo iku aja medhiti apa. Sabu. kanggone kanggone Madura ku sawu. Sejene karo wong wong Sunda. Sabu iku juga tidak diartikan dikonotasi elek. Sarapan bubur. Jadi makane Oh, iku anu, Pak. Iya, iya. Pak Depur iku. To rek sabule murah rek sabule. Ngono. Aku Pak Depur iku lodrok yang ngono asli iki nggih crita. Sabu-sabu. Apa Pak De? Delokno Pak De. Kok gak ngerti artine sabu satu aku yo metenteng. Iki bae kon ngerti artine sarapan bubur. Ngawur ae. Kalau wonge Seminggu budal. sejene karo sabuk. apa? Mari sarapan terus bubuk. Nah, siji maneh karo sabil. Apa Ngapa? iki? Ya iki sabil korek sabil. Ya iki sabil lestari. Sapil. Mari sarapan ngupil. Wis iku apa Cak Pendi? Iki Aja lali. iki ya wis dilungkas rek, Iya. dilungkas. Saiki Iya. apa? Rebo ya? Iya. Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu Iya. main maneh. Wah, alhamdulillah. Kali ini ada di kota Surabaya tapi Surabaya Barat. Tepatnya nang Desa Madi, Kelurahan Madi, Kecamatan Sambikerep, Kota Surabaya. Kajate sedekah bumi. Ngene iki yo Oh. Abah Cipto iku yo gak lali. Iya. Sik ngrungokno ae. Lho ya Abah Cipto terus iki Bu Rifa yo ngrungokno. Madi kok teko Cipto ku yo iki madi iki. Gak ngono soalé ngrungokno ae. Nang camer ngene iki meneh jange budal. Nggawa blembing. Abah Aku Cipto budal iki Cak Kusnan ngono ae. Abah Cipto ngrungokno Maksudnya karo nonton. nggawa blembing karo salah. Biasa ngene Gak kok. glowing ngono. Buah blempeng, buah salak, wajahe glowing. Sikile. Gak napa. Ya wis, Oke. katene. Ya. Itu nang gak iki. Terus no Terus Cak, no. iki ditenteni tatakno. 28 iki Pak Dewi diundang, diberi kesempatan menghibur masyarakat Madi dan sekitarnya. Ludruk RRI Surabaya Kajati Sedekah Bumi. Ya, Jalali nek kono kuwi dijamin pawai ada pawai hasil bumi, ada ujung, Oh, ada iya, iya, Cak, iku. okol, ada Iku anu kearifan lokal. Kearifan lokal tradisional itu Ya. tetep kudu diuri-uri Pak, dijaga apa di tingkatno, dijogo Kanggo kelestariane. masyarakat Madi, masyarakat Pengalangan, masyarakat Benowo, Wah. masyarakat Sememi, masyarakat Mandarjo, masyarakat
wis Daerah bungkal. kono. Pokoke masyarakat lah. Ya. Sampean kok apal, Cak? Oh, tak apa kuro kau terus. Lah iki lah RT-ne kono. Malah citra baru. Aku ya curiga, jangan-jangan becake jalure kono sampean. Lah terus ya apa, Cak? Ya saya salam-salam. Oh iya, salam. Salam-salam ke upor panitia. Kanggo dulur-dulur panitia. Ya, terutama Pak Lurah Made, Bapak Widodo. Terus ketua panitiane Bapak Joko Sutaman, wakil ketua ya Pak Mariono, sekretaris Pak Kamat, bendaharai Pak Parjo, si keseniane Bapak Suwoto. Si kesenian iku maksudnya si sapa? Si A, si B, si C. Jelana tak seksi. Seksi. Oh, Sing ngurusi tentang kesenian, itu. terutama kesenian ludruk. Ya wis kenae, aja lali aja siap-siap Iya, ae. wis persiapan iki. Sing penting semboyane. Semboyane. Ojo lali semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Cak Haryanto. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamel lampahan Sastro Mbako seri kalih tamat. Kanca-kanca ingkang nampi dapuan Sastro Mbako dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Cak Haryanto dalu niki maragani dados Badol. Badil dipun paragani
dening Cak Puryadi. Banjar dipun lampahaken Cak Kusnan. Cak Insaf dalu niki dados banjir. Ning Ami Sanjaya dalu niki nglampahi dados Mbok Welas. Asih dipun paragani dening Ning Purbandari. Parto katindakaken dening Cak Sabil. Cak Pendi dalu niki dados Pak Badri. Bu Badri dipun lampahaken Ning Murgiati. Ning Wiwi dalu niki dados Warti. Cak Ning Giaran Ludruk RRI Surabaya kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar Ruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Operator Cak Isnan. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng midhangetaken. Sumangga. Apa Pak sampeyan kok guyang-guyu ae? Kok lewat kene lha apa sih, Pak? Kene iki jalan tembusan, gak tau lihat kene. Biasa kate lewat kene kok lewat kebon-kebon iki lha apa? Emak mbek bapak iki. Kon nang ngarep ta, Nduk? Kon gak prihatin aku mari dikenek kaya ngono kok bapak mbek emak kok ya santai ae Ya santai apa sih? Ya gak santai, Nduk. Justru iki tegang, bapak mbek emak iki sampe sasar-sasar liwat makmu ta liwat kene kan ndi kan. Tegang apa sampean guyon ae aku kaya ngene sampean ku. Guyon ku berarti nak sumpek mange mikirno awakmu. Ngene iki gara-gara sampean ae mbek emak mbek bapak iki aku Kanggone malah kaya bapak mbek emak iki lho nah ya wingi nek njaluk tulung awakmu. Takon nang Pak Sastro. Sing penting awakmu saiki wis mulih. Mulih tapi ya wis ngono, wis ngono aku. Wis apa? Wis dikenek ngono. Lho Sampeyan iku ya ngono. Kon kok gak ngomong wingi-wingi. Gak ngomong wingi-wingi ya apa sih mau bapak wong aku wis koyo ngene kok gak ngomong wingi-wingi. Ya gak ero ta, Nduk. Gak apa, gak ada aku koyo ngono kok sampean iku. Jujur ae. Gara-gara Bapak iki sampean. kepengin maneni karo Pak Sastro kepengin Wani. kepengin maneni kepengin apa ya? Man sampean tegese apa iku sih yang jarang-jarang mentas biasa kok ae. ngono-ngono lho karepku iku
supaya hasilnya awak nandur bako iki ana hasile. Iya. Gak dipeluk kono Pak Sastro terus. Sampeyan biasanya sampeyan dol nang kono wong iku lho. Iya tapi kan penguripan adek kan pancet ae, kan Iya, hasile. saiki akibate aku lho, Mak. Bapak aku kaya ngene ya apa nasib. Sabar sih Nduk, sabar. Sabar kan apa lihat dari kene, makmu ku lihat kene iki lho. Iya, aku ya tau liwat kene, gak apa-apa. Sik. Ambu apa ya, Mak ya? Aku basin ya. Ambu apa iki? Kayak batang iki. Ayo kan apa iki? Sik, maju mana? Lho, Tambah nemen nih. tambah ini. Tambah. Lah yo golek nanti anakku iki. Tapi yo ojo karo nangis to, Mak, karo donga ngoten lho. Iya nak, mak iku wis ndonga. Sakjane kula pengen lapor langsung teng kelurahan tapi kok mangke malah dadi ngombrowo mboten karo koran nggih. Monggo dipadosi kalem-kalem. Niki kan sasik loh. Ngenten, Pak. Jarak gitu oleh jenengan kalih nikah ya wis adoh sih. Iya nak. Tapi jenengan kira-kira sing nggawa mlayu asih niku kira nggih liwate mlayu mriku. Nek mak iku firasate ngono nak. Nggih. Nggih ngaten lho, Pak. Ya karo goleki tapi nggih karo tetep kalih istighfar, kalih ndonga. Nggih. Sik. Lho, ngenten lho. Lho niku lho. Sik nak Kok enek suara akeh wong iki kaya ana kono. Pak, oh. Pak. Oh. Bawangune tambah nemen ya, Pak. Kayak nduk kene lho, sak kiwa tengene kene. Amit nyun Napa, sewu. Pak? Nyun sewu. Sampeyan mboten mambu napa-napa. Kula kok mambu batang ngoten lho. Santer ngeten lho, Kak. Nggih kula niku saking kepikiran kula madosi niki lho putrane Mbok Welas niki lho. Anak kula niki lho. Keluarga niki ni bojo kula niki anak kula. Liwat kebun-kebun niki kok ambu. Ambu Basin ngoten lho. basin. Mak iki lho. Oleh niki nggih, Mbak. Sampai Nggih. Sampeyan mambu ah? Saya ada sinapa, Bu? Anak kula asih niku lho. Mboten mule. Dicolek tiang. Keji. Pun pirang dino ilange niku. Ya pun dangu lek enten gasal dinten. Lho. Niki nggih nyuwun sewu gak diisi kersa. Mbek menawa awake kan nemoni ambu koyo Ambu koyo ngeten ngeten iki. Monggo berpencar goleki tempun di posisine Mambu niki. Ini batang nopo gitu. Nggih. Oh niki cekak asih Kucing jenengan niku apa? mencurigai nek sing asih niki tilar donya entah. Ampun wonten ta Lah, Pak malah ngeden-ngeden. Limang dino gitu. Nggih. Lah saiki pun nanti ambu koyo ngeten iki kan mencurigakan. Nggih mugi-mugi mawon mboten Ngeten anak lho. sampean. Oh, tapi pun difonis nek Nek anak kula niku dicolek tiang bertopeng niku topengan. Niku dadose nggih nek anak kula nggih mboten mungkin Nggih. dipateni karena dicolek. Mbok Welas niki ayu. Pas sudah Nggih. tuwur. Kuwi ngeten mon. Mboten mungkin nek dipateni. Sampeyan kali Mas niki tiga hari kok. Nggih. Kula Kula sak keluarga tak mriki. Menak jenengan sak keluarga lah niki. Nanti yang kali ampun saya mawon lho, Pak. lah kula layugane. Nggih. Enak aku tak goleki nang ngene arah Enggak, kono. sampean kudu tetep tak barengi. Pun keadaane sampean Pak mlaku ini. mriko kula tak mlaku Nggih. mriki ambek anak Nggih. kula ambek Iya, bojo Pak. kula. Golek sumber Mambu, Ketemu napa-napa sampeyan ngomong nggih. Nggih kula Ayo, temu Mas, kula kandhani. Nggih, tapi Ayo. Iya. Ayo, Dok. Ayo, Dok.
ibune pusate nang kene. Iya, Nak, anu, monggo mriki niki. Iki pusat. Loh, Sumur iki ambune tambah nemen ambune ya. Iya. Kalau walau ngomong, sing paling santer iku nang daerah kene. nggih ngapunten. Pun sakniki ngenten nggih. Monggo niki ditingali. Nggih. Kinten-kinten badang napa sing ambune sampe nyengat ngenten iki. Nggih, nggih. Mak, Ana godhong-godhonge akeh ngono nak. loh. Apa nak? Klambine koyo klambine asih. Mak. Aja ono ah. Nyun kula kemelet banget nggih. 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 Nggih, Mas. Ayo. Ayo. Oh, koyo ngeten lho. Tinggal sih, pun dia sabarin. Ayo diangkat mas, di sini. Ada saksi nggih. Nggih. Monggo dianu. Duk main duk kono orang muni duk. Niki iki bencana iki. Ini eling kula nih. Ini kebune Pak Sastro nih. Ini kebune Pak Sastro nih. Oh, nggih. Nggih ngapunten nggih. Ha nggih. Niki wonten kedados Amit. Niki enten apa niku rame-rame kaya ngeten iki? Niki wonten kedadosan. Niki lho anak kula. Lah niki. Oh, wonten Anak kula niki. kedadian penemuan mayat. Rajapati iki. Nah, penemuan mayat nih. Nggih. Waduh, kok iso ono kene iki apa nalari? Sumur iki wau. Sing mati koyo AC iki. Nggih niki anake ibu niki. Wah, Bukane mbok welas. kedadian nyolo wedi iki njir banjir. nyun sewu, kula nderek tanglet nggih. Niki tegalane sinten nggih? Lho, nek jelas iki tegalane Juragan Sastro. Nah, jenengan napane Pak Sastro niku? Hah? Jenengan napane? Aku anak buahe Pak Sastro. Nggak ngerti. Kok Niki iso ono ngapunten nggih, kula izin iki kula rumate kula beto wangsul teng griyane Mae. Oh, kok dhisik iki Rajapati lho. Kok dhisik lho ya. Napa niki? Nah, niki Pak Sastro napa? Enten Raja Pejah niki. Kula senani Sastro. Nggih kula Parto. Kula tanggine Mbok Welas iki. Iki wonten penemuan mayit yang mriki dilebetaken sumur bekas niki. Ten sumur iki. Nggih. Aduh niki sumur teng ngene kebonan kula niki. Niki enten mayite, Pak. Aduh. Nggih menawi nganten nyun sewu sakderenge iki mayit ajeng kula beto wangsul dhateng griyane Mak Welas niki. Sik ngeten bangun. Nih, nggih. Sampeyan tambani. Napa niki? Sik ngeten. Dhuwit niki kula niki tumut prihatin. Nggih. Mboten usah rame-rame pun niki mawon di rumah nggih. Dimakamaken sesuai dengan kepercayaan nih gitu. Pak niki dicolek tiang topengan. Niki. Tiang galek. Oh ngenten lho Pak Sato nyun sewu nggih. Napa sih sakjane? Niki Anak kula sakderenge penemuan mayat nika niki asline kan diruda peksa dipun seret-seret kalih tiyang damel napa niku? Damel topeng. Tiang galek. Nah niki keleresan teng Tegalan jenengan kan nggih menika Kula niki nek rame-rame sampai sampean lapor-lapor kula kerendeng-rendeng niki. Nah, terus kesanipun pripun? Berarti sing mayat niki lah yogane kira-kira dirudop keso kali tiyang. Lah nggih nyatane sing penting sakniki kan pun dados jenazah dados mayit. Niki kan nggih wajib kula rumat kula beto wangsul dhateng tiyang sepuhipun niki. Nggih. Niki biaya niki damel ngrumat sedaya niki. Tapi nggih Bang mboten rame-rame mboten sampai laporan-laporan ngoten. Oh ngenten nyun sewu nggih jenengan rembakan kalih tiyang sepuhipun nika yang lebih berhak ngoten. Bu, Ibu, sampean ngomong sing terus Pak ya. Iki anggepe musibah, Mak. Bu, Niki Sastro. niki musibah. Enten tiyang sing mboten bertanggung jawab karo anak sampean. Kedadosane koyo ngeten niki lah terus aduh kok dijeguraken teng ngene sumur teng ngene kebon kula niki lho ya napa niki Nek. Kula niki sampai Bu
Niki sampean tampi nggih. Niki damel ngrumat jenazah niki ngantos teng ngene pemakaman. Sedaya biayane nggih pun mboten usah rame-rame, mboten usah ngomong sing macem-macem. Nggih. Nggih. Nggih Bu nggih. Yang sewu tapi Mas Parto nggih sampean nggih saged-saged nyanjangi ibu ngoten. nek kula saged mawon sing lebih berkaan nggih mak niki. Mak, iki ya apa iki, Mak? Wis iki ditutup sakmene ae. Mbok tutup sampean mawon lah, mboten usah rame-rame ngoten. Enggak ngono nih sampean yo rendeng-rendeng. Lho ya jelas. Ngoten lho. Iki sampean dikei uang duka lah ngoten. Lah niki Pak niki sinten? Pak Badri. Pak Badri nggih. Kampung mriko. Nggih, Pak Badri nggih kula namung nyukani ngapunten nggih niki. Saderma damel napa? Ngrawat jenazah niki. Ngerti nggih, anak buah sampeyan iki tolong kan ngrencangi ini beto teng mantu grane. Tapi nggih ngenten usul kula nggih Napa? biayane pun nggih namung niki tok nggih mengke wonten 7 dina. Lho petah. Nggih kula sedaya wong napa? Nggih repot wong mak niki mboten gadah napa. Sedaya kula. Nek kurang anu, Jir, banjir. Cukup dhuwit, cukup dhuwit. Pinten gebok niki? Joko pinten gebok? Sak kepok ae diatur ya. Timbane kerendeng-rendeng malah dadi dawa perkarane. Sampeyan dibiayani mulai slametane 3 dina, 7 dina, 40 dina sampai entek slametane sampeyan dibiayai. Niki Bu, niki sedasa juta niki sampeyan tampi. Nggih. Ya nggih Mak niki. Niki Bu sampeyan tampi Bu nggih. Tapi mengke slametan 7 dina, 40 dina sawune ngantos Lho, pun napa kula sedaya niki kula pun kuwatir. Rame-rame. Mangke ngen Jaluk-jaluk mak kula yo iso. yo gak jalan-jalan iki solusi, Mak, solusi. nggih. Nggih Bu nggih sampeyan tampi nggih. Nyuwun tulung Santul dibantu nggih Pak Banjir, Pak Banjir nggih. Jir. Ajar. Terima Mak iki musibah iki, Mak. Wis. Nggih. Monggo. Ayo. Waduh. Ya napa? Bandol. Nggih. Bandel. Kok sampai ana wong kampung iso sampai teko nggone sumber kene iki lho. Lho, mambu. Olehmu nutupi ya apa? Lho jane nggih pun kathah kula tutupi Tutupi sakjane kayak wangi-wangian ngono lho. Ya apa sih Rek? pun berselang beberapa hari jadi terus menguap baune niku nyat. Ya untunge ndika kok praktis niku. Awakmu wong loro iku gak kontrol iku apa sakjane iku lho. Nggih kula keliru, kilap. Kok kilap-kilap tok ngene. Mestine kudune diuruki lemah kudune. Heh? Duruki lemah ya sakjane iki. Sajane tapi banyune banyune kuat ngoten. Lemah banyune seumur sik kok ngono kok pemane udan ngono. Wis ae menguap. Iki mau ceritane jenazah iki mobil ta ya apa jenenge? Lho ceritane kula tinggalin niku kan wong-wong niku mambu. Gondo sing mboten enak ngoten. Berarti mobil ya. Gak mau kayak anu, gak mau kayak apa wesi ta apa ngono supaya mendelep ngono. Lah nggih mboten. Waduh ya apa. Nek waktu niku mboten sempat golek wesi Den. Wis pokoke saentene sampah nggih kula buyu sampah. Wah, wong ten kebon enten nggih ngoten. Ngene saiki ngene. Aku njaluk turun karo sampean ya. Ya napa niku? Nang ngene kampung ngono sampean selidiki. Kira-kira wong kampung ngono iku ana rasa-rasane sing kira-kira nyandak jenengku apa gak? Ngoten. Iya. Ngono lho. Lek sampe ana sing duwe pikiran iki sampe dilapor nang ngene sing berwajib, waduh kerendeng-rendeng awak dhewe. Ya awak dhewe didhisiki mawon ditangani dhewe dhisik. Sekirane enten sing wong macem-macem kate lapor nggih. Dinteki mawon dhisik kula nggih kalih bandol sing anu. Ojo dinteki, lek perlu wong iku diceluk dijak omong-omongan ya. Heh. Lah nek pun mboten saged jak ngomong. Oh ngono. Nggih. Ngono ya. Nggih. Tapi jalan pintas kudu ngoten. Dhuwit iki gawon ya. tapi wingi sajane ngeten. Apa-apa? Kula niku curiga kali anake Pak Badri sing sampean nginep 2 dina ten nggen sampean. Niku nggih teko. Arek oh iya. Arek ngajak iki ya. Lah curiga lah apa cuk wong dhek lak gak ngerti ya ngono. Lho nggih tapi kan nggih pun nginep ten nggen sampean 2 dina. Nginep pancen iki. Cuman wis tak ulikno ya arek iku wis aduh wis aja mikir iku, aja bahas iku wis pokoke. Pak Badri ini pun kula teplok cangkeme. Heh? Pak Badri kali bojone wis kawani cuwit-cuwit saniki. Wis, iki dhuwit iki gawon, ya. Nggih terus
mlebu kampung kono rungok-rungokno wis pokoke awakmu ana warung lungguh nek kono bek menawa ana wong rasa-rasan sing kirim nyandak jenengku. Ngono. Nggih. Dil. Dil. Ngoten. Aku setuju barek awakmu. Nek wong iku memisat mok runding gak kena, wis aku pasrah. Lho lah nggih. Hah? Nggih kudu ngoten. Langsung sikat ae Nil. Iya. Ya disikat aja nang ngene kono. Tambah perkara manejaan nang ndi. Wah, nek niku ngen kula ngen bagian kula nek ngoten-ngoten niku. Ngono ya. Ngono ya. Siap. Kula ngen sing ngatasi kula Den. Pun, kula atasane nek masalah wong kampung. Iki perkara asih aku wis gak belajar. Ya apa nek bali arek wedok iku. Sapa jenenge? Warti. Hah? Tapi golek liyane mawon apa sih? Lho, enggak ngene lho, tegese ngene lho. Pak Bandil ambek wong tuwa niku lak dirunding sing apik. Terus wong-wong iku kan ya hitungane kan wong tuwa nang kampung kono. Pik menawa iso melok ngewangi omong-omongan perkara iki nek iki musibah gak sampai ngelabrak lho. Tinggi tutup ngoten ta. Tutup. Lah anake omong ngono. Ngoten arepe dirabi. Pak Sastro arep gede enakno uripe ngono. Ngoten. Gak apa-apa ya. Nggih. Ya, sing penting aman nggih. Sing penting aman. Ya. Umpama iki aja enak lho. Iki nek gak aman, duduk aku tak sing keren. Awakmu wong loro iki ya kena. Nggih, kula ngerti. Ngono lho. Nggih. Nek masalah niku kula pun paham, Den. Pun paham. Nggih. Ya. Pun. Berarti padha nggawa tanggung jawab dhewe-dhewe ya. Oh, nggih. Aku pasrah bongkokan aku percaya barek awakmu wong loro. Ya? Nggih. Nggih, beres pokoke. Wis, budal lo saiki ngene. Ya, nang kampung kono.
Iya, Nak. Sampeyan kok yo ngejak nang makame Asih kok yo dalu-dalu. Ono apa sih, Mak? Ini lho, Nak. Nek awakmu yo nek Asihku gak mungkin kejegor sumur dhewe kan. Jelas dipateni wong kan. Ya nggih lek pun trimo takdire nggih kersane to, Mak. Napa malih jenengan sakniki dalu-dalu grimis kayak niki napa niku bledek nyamper-nyamper kene kok mboten benjing mawon. Yo, aku golek sing bengi iku supaya karo wong. Ini lho, Nak. Nggih. Nek bapane Asih iku biyen yo wong pinter kan. Wong sakti. Lalu hubungane napa? Dadi ngene. Nek emak iki gak trimo nek anak iku dipateni wong. Terus lajeng kersanipun, Mak? Iki aku kan nggawa darahe pitik ireng. Sik, Mak. Sik. Kula pun ngetor nek jenengan. Nah, perlune damel napa mboten jenengan mboten nrimakne lek patine Asih niku tasik penasaran lajeng jenengan tasik rumangsa mangkal tau dendam sinten sing matene wonten. Iya, Nak, bener. Lah rumiyin jenengan Bapak Asih niku nggadah ilmu ingkang saged nangekne arwahe tiyang pecah lajeng saged ditakoni wonten napa pripun? Iya, Nak, bener. Saestu. Iya bener. Mboten wonten efek napa-napa ta, Mak? Wis aku wis tekad, Nak. Lorone atine emak iki. Kok gak iso ditebus karo apa wae. napa mboten langkung sae dipun dongaaken mawon pun to masalah niku mboten usah diterus-terusane mungkin tambah mboten karo-karuan. Nak, rungokno yo. Nek Asih tak jarno mati aku ikhlas didongakno. Terus wong sing kurang ajar iku dijarno. Suarane apa iku? Apa gak terus-terusan gawe korban terus? Nggih enten resik jane, Mak. Mak. Jenengan mireng suarane asu bau niku ta, Mak. Suarane asu bau. Suarane asu bau. Mangke mboten kinten-kinten mboten wonten efek napa-napa. Wis nak gak apa-apa. Awakmu gak usah wedi. Ya wis nak yo. Rungokno, Nak. Walah, Mak. Kok ya, Mak? Sendi. Mak. Tak kebuk maesanmu, Nak Asih. Awakmu gurung wayahe mati, Nak. Mula awakmu kudu urip. Dolek ono sapa sing gawe mati? Asih. Iya, Nak. Ono kabeh. Ono suarane asu bau. Ono suara tangis. Tangi yo Asih. Asih. Duh, Mak. Ini Asih, Mak. Iki Asih tangi mergo tak siram karo dare pitik ireng bosku, Mak. Lajeng kersanipun bes pundi? Kok kula wedi, Mak. Wis dalan, Nak. Mak gak trimo. Sopo sing ngepatimu, Nak? Golek ono, Nak. Golek ono sih. Mak gak terima, Nak. Golek ono, Nak. Udah lo, Nak. Udah lo, Nak. Udah lo. Saged ngatos nanging akan arwahipun Asih menika ini saking bapakipun Asih. Iya. Mboten wonten resiko Bapak. Nak, wis. Mak mangkel, mak gak trimo. Anak masih tanya kayak ngono. Lajeng Dipateni di lemari sumur.
lajeng sak sampunipun arwahipun asih menika tangi Ya goleki nak. Sopo sing mateni? lajeng mengke punawi sampun kepanggih. Oh, tenang. Balas dendam. Mungkin wonten kedadian ingkang nyolowake nggih, Mak. Mak. Monggo saiki ndonga malih. Mugi-mugi arwahipun asih sak sampunipun madosi sinten sedatos ingkang mateni. Monggo toh dikirimi donga. Wis mari. Asih mari goleki sapa sing mateni Dek. Kok dibalik maneh nak. Iku tasih kececer, Mak. Anggih rati di diringkes maneh iki. Dikate wong ngene sampe nang wong. Lho cek ketok. Niku kembange dipun Kembang iki nak. Ditutupi karo kembang iki. Cek gak ketara. Lajeng Mak kersane nunggoni teng mriki napa bebu Mak sakniki, Mak? Yo mulai nak. Masa berarti nduk ini sebenarnya. Mboten napa-napa, Mak. Nami niki cenceng-cenceng weksa klebus monggo ditunggoni mawon teng mriki, Mak nggih. Kula nggih mesakaken kalih arwahipun asih. Kok menawi mangke suatu gentayangan menika Mak kan nggih saged nyirep-aken malih, saged masuraken malih arwahipun asih dhateng kuburan niki to, Mak. Nggih. Wah, niki apa enak. Enten mawon. Monggo. Nek monggo dipun tunggoni teng mriki, monggo nyisih niyup wonten mrika, Mak nggih. Nah niki monggo udane kados ngenten, Mak. Monggo, Mak. Monggo. Ayo prono. dhewe rumangsa lega, rumangsa seneng soalnya berhasil. Lah. Gak urung kadek berhasil. Awak dhewe mesti dikei dhuwit maneh. Sik kurang ae. Nek perkara dhuwit piro-piro sik kurang ae. Kurang lah. Wah, ya sapa sing gak butuh dhuwit? Dhuwit masih piro sak gudang ya sik kurang ae aku. Wancene kono iki serakah berarti. Lho, ya mangkane uripmu ya ketulo-tulo kaya ngono. Ketulo-tulo wong awak dhewe melok. Lah buktine Sastro, dhuwit piro-piro jek sambatan kurang. Lho, kan awak dhewe kesempatan melok Pak Sastro itu lak wong sugih. Sugihne sugih. Dadi wong sugih tambah sugih-sugih. Sugih wong sugih. Sugihne wong sugih. Lah iku nek gak dimanfaatno, awak dhewe kan ya rugi. Tapi ngene lho. Tak kandhani ndir kanjeng. Yo. Ponjar. Yo aja seneng-seneng, yo aja girang gembuyu dhisik. Apa maksudnya? Awakmu wis rumangsa tenang, wis rumangsa ayem sebab perkara iki wis gak ana kabar kawisanan. Lah ngono. Lah iya, tapi wong jeneng yo mbok menawa iki ana salah sijine wong sing kira-kira mengungkit-ungkit persoalan iki awak dhewe sampe kecandak kecangking ya apa Banjar
pikiranmu ae sing ngeres. Pikiranmu ae sing enggak. Awak dhewe kudu positive thinking, aman. Wis aman. Nek awakmu kepikiran ngono, malah kedadean temen. Wah, lah iki opo? Iki lho aku sing gak seneng karo awakmu. Lho, gak seneng ya apa? Soale awakmu iku nyepelekno karo persoalan sing koyo ngene. Lho, awak dhewe gak nyepelekno. Tapi buktine kenyataane saiki yo aman-aman. Gak ono masalah. Yo wis. Aku ki mikir. Yo. Mbok menawa nek amane sih aman dinane iki. Iya. Ojo sampai maksudku. Besok iki kedadian sing koyo ngene iki dingerteni karo wong terus diungkapno. Nah, omonganmu tak rungokno tambah suwe kok tambah blakrak sing enggak. Koyo ngene iki. Wah, awakku palih kaduk niki. Wah. Adem koyo ngene. Angin atik demen kok. Angin seriwing-seriwing koyo ngene iki kok tambah. Lho jidokku kok mengkoro iki. Ah, niku ono ae kon ancen. Jidokku mengkoro. Mergo pikiranmu iku. Angin gebes koyo ngene lho seje barek biasa lho iki banjir ono aja enak-enakan. Aku ya anu. Lho gak yo. Ono sing garahi mungkin aku boleh katut-katut lho. Kenyataane koyo ngene njir banjir. Iya, kok anu bulu Pukutuk. Kaget aku kok ngaget-ngageti. Siapa Dem? Hah? Siapa Dem? Ya opo arek iki? Siapa Dem? Ayo. Pompong turu. Ayo. Kok wedi aku? Bandel. Aku sesuk tambah bingung. Lah aku bingung beres ya. Iya, atiku lho gak tenang rasane. Tapi situasi ini siji panjenengan ya. Kayak ngene. Adik, keadaane koyo ngene. Adik pirang-pirang bengi lho perasa kok krungu asu bau. Iku ono pirasat apa nek asu bau nek nurut awakmu? Nek menurut aku yo asu keluwen iki. Gak yo panjene cangkeme asu yo ngono iku. Ngene bau. Lapo wis ojo direh. Sik. Iku sapa sing mlayu-mlayu mrene? Lho. Wadah. Lapo kon niku? Jan bandol. Ka bandel. Sik ta lah. Aku tutup. Dasku gendeng kon niku. Dasku jek ono. Lah iki. Dasku jek ono. Lapo bengi-bengi. Awakku sik foto. Kalong separuh. Separuh. Kang Bandel. Apa? Yo. Iki aku tak cerita dikit. Cerita perkara dadekno ati lho. Iki mang aku ala liwat ana nggone dalan sing biasa diliwati rada rumput iki. Terus piku sepeteng iku lho. Aku enak-enak omong-omongan ambek banjir. Oh, adem iku nyerang awakku. Yen awane adem. Lho. Tercep. Kare ngono angin. Ya. Bese ku gak karu-karuan. Mari ngono. Bulu kutukku iki. Bulu kutuk. Iku lho bulu kutuk. Iya iku. Kok iso bulu kutuk? Sampai mendindring. Aku nek wedi aja ngomong gak jelas aku. Mendindring. Merinding. Lah ya iku. gak ngono apa sih? Ate ono asu bau. Oh, ya persis kere iku. Arek. Ono karo pecime iku gak sepiro. Terus Moro-moro krungu dehene wong wedok langsung jengkrat. Terus mari ngono ana guyune pisan. Aku demosian. Arek liwat. Liwat yo. Gak ono wong siji-siji ya tak delok ya sepi gak ono wong kok. Mek krungu swara tok. Ya swara tok. Tapi angin ambek ambek masak kelebat
Kan rupane. Kan rupane. Aku dhewe kita. Saiki kan mustahil. Mustahil. Mustajab. Mustahil. Krungu swara gak ana rupa. Nah, Kamu kan kudu iso mbayang. Bayang napa? Wis aduh aku mulai ngerwon merinding lho. Delon. Buluku diono. Gulumu sik ono. Delon tanganku lho sampai gaya rek loro kok tambah meden-medeni sih, Rek. Meden-meden. delon tanganku iki lho. Iso kaya nyabe meruntus-meruntus ngene iki. Waduh. Panjenengan kon licik uga. Ndi niku? Percaya gak percaya. Engko rasakno dhewe bukti. Ayo wis aja ngekek golek slamet aku tak pecah. Ono arep lanang kok iso koyo ngono bocik. Bengi ngene bengi peteng. Nil. Ini rasane angine gak enak. Pancene kok nang gitu siap-siap lho. Sak marine arek loro teko ngene. Aku kaitan mek mengkirik. Tapi bareng arek loro teko tambah mengkorok ya. Jadi luwih gedhe ngono lho. Kaitan mengkirik tok aku. Mosok perkara loro iku sing. Lah iya. Ambu-ambun anu ngono arek iki. Kon lha apa kok? Hah? Guru kamu kenapa kok dem ya? Dem sapa tak pikir awakmu. Lho. Dan lha apa kok? Siap-siap kali. Waduh, kita tambah mengkorok dua iki, mengkorok iki. Suara iki. Gak kelingan. Sapa awakmu? Siapa iki? Enggak eling iki. Sampai dadak praine gak apa lah ambek iku. Aku apa no? Loh. Aku gak ngapa-ngapano awakmu. Iku ndang. Arek iku. Takut tapi sikil pelan-pelan kan. Cekel gulu. Bandel. Nyaur. Aku gak mateni awakmu. Sing mateni bojomu. Kok sing kepatun. Bandel tak cekel. Mati. Sampai Yamini bandul-bandil gak teko iki. Gak nggawa kabar apa-apa. Mestine sing tak arep-arep tak gawane dhuwit sakmono akene mlebu kampung kono epik menapa.
ana wong kampung sing ngrasani aku ta. Terus ngekeki kabar ya apa jenazah iku sidone dimakamno sing ya apa ta. Gak teko blas. Ono. Aku percaya pasti beres. Sopo ya? Lho. Oh. Nggih, anu. Pak Sastro. Nggih. Olahraga, mari olahraga. Olahraga ya napa sampeyan? Awak kula tasik butuh. Awak kula tasik butuh. Kuping kula tasik. Nggih anu. Aduh, sirah kula tasik. Sik. Sikil kula tasik. Sik, nek awakmu turu nglindur gak usah sampe digopeng. Ngapunten anu nggih. Aja bolak-balik ngapunten ae. Ngeten kula Ngomong sing terus terang. dinten iki kula badhe leren mawon mboten kerja kula. Oh ngono. Nggih, kula badhe Kula nggih. kula nggih. Kula nggih pun kendel mawon iki. Si. Ya. Kula pun cukup, kula niki anu kepingin panjang umur, kula niki pun nabung tabungan kula pun kathah kok sampean. Kula kepingin menikmati hidup. Omonganmu gak enak kok kepengin panjang umur yo kira-kira aku ngancam kon kaya apa? Ngeten Pak Sastro, kula pun. Sik. Nek kon njaluk undang-undangan bayaran ngomong sing Mboten perlu duit, mboten perlu bayaran. Kula butuh panjang umur. Terus banjir nih. Oh, awakmu nyurigai aku terus aku iki kate ngilangno awakmu ngono ta? Mboten. Sampeyan niku tiange api kali kula kali. Nggih. Terus ngene. Awakmu golek penggawean zaman saiki kan. Mboten masalah. Wis omahmu kok tak gandeng. Mboten. Kula mboten butuh omah api, gedhong makrong. Kula butuh panjang umur. Nggih. Lha tak dungakno panjang umur. Nggih lah nggih niku. Ya nek ngono ngene, ben ulang tahunmu ngomong ya engko tak ulang tahun ya. Oh mboten. Kula niki kula Banjar kali banjir, mboten butuh diulang tahune. Kula butuh panjang umur. Kok bolak-balik panjang umur iki karep iki apa? Ngene. Ayo ngomong sing ginta-ginta. Awakmu durung adus rupane. Adus sosial iki. Kula niki kademen ta, Pak. Oh, kademen. Ngapunten. Gawe omben-omben sing panas-panasan. Kula mboten butuh adus, mboten butuh ombeno, kula butuh panjang umur. Pokoke kula niki pokoke butuh slamet, panjang umur. Wis ngene jelas. Jane kok omonganmu bolak-balik panjang umur. Ngeten kula tak paten nggih. Lho, iya ngomong. Pak Sastro. Iya. Apa sebabnya kula kali banjir niki ngomong kepengin panjang umur. Kula ngerti nek Kang Bandol kalih Kang Bandir sakniki sampun pecah. Ojo ngawur, Bang. Nggih. Ojo ngawur. Pun mati. Bandol banjir. Nggih. Mak niku matine niku mendelik, melet. Loh. Apa kecelakaan? Oh, mboten. Hah? Lah, matine nang ndi iku matine? Wonten ngene sebelahe sumur, wonten ngene pekarangan sampean. Ojo beden-bedeni kok. Ten dalan niku. Awake nggih boten percaya soalé kula kalih banjir niki kan omong-omongan teng ngene sebelahe sumur niku. Ora enten angin niku boten karo-karuan. Terik terus kula niki rasane hawane niku aduh terus anu napa bulu kudu kula kono mending. Ya merinding. Cuaca saiki pancen gak kena diprediksi. Mboten. Gebes. Lek biyen ngarane angin lisus. Niki cuacane niki mboten angine mboten perkara memang cuaca. Niki mboten ramalan BMKG. Niki enten anu. Kula perasaan. Ngeten apa sih? Pak Sastro, wis jujur ae. Kula yo napa? Sing mok delok iku apa? Ngono lho. Ngoten ah. Kula dirasaken ah. Oh iya perlu. Ngeten. Nah, kula tak ngomong terus terang mawon kali sampeyan. Iya. Kula saestune kula niki ajrih. Iya. Kalih lari sing namine asih. Ayo kirimi dulu. Dikirimi dulu. Iku wis mujur ngalor wis. Ya dunia. Ngeten kurang-kurang ngeten lho. Kula pun kirim donga nggih. Tapi kenyataane niki asih niku koyoke
arep wae niku gentayangan. Dan mangkane nguber niku bandol kali bandel niku pun ditekek pun mati pun pejah. Nggih. Omonganmu ngono iku? Nggih. Mustahil. Mustahil. Banjir pun sakniki ngeten nggih Pak Sastro. Nggih. Kula dinten niki kula mboten purun nyambut damel wonten ngene sampeyan. Pun sabar ana cara. Wis aja mau apa? Aja mau vonis sampean pun sampean ngomong ngoten. Sampeyan nek roh dhewe kula nyakseni dhewe. Maris angine buwanter. Terus enten swara. Apa mboten wedi ngoten? Gak swaramu dhewe ya. Niku swara kula. Tapi saderenge niku kula roh dhewe. Cara ning wis meni. Awak dhek wong telu lho makan siasi. Kirim kembang niku. Ya, boten. Kirim donga. Ambek gawa wong pinter. Boten mantun, boten murung kula mangke dados bali korban malah. Oh niku waduh, pikiran sing sehat lah. Sampeyan Banjir. Ya, aja kakean ngomong sing penting metu teko Mas. Sampeyan ku dhisik. Aja sesuk metu ae. Kon metu gak masalah. Utangmu ya apa kon karo. Nek utangmu iki lho karo aku ya apa kan? Metu ae kan. Niki utang niku nggih tetep ya napa nyelok. Kula lah melok sampean pun suwe. Anggap mawon utang niku pesangon kula. Oh gak iso. Kula mboten njaluk pesangon. Gak iso. Samenge banjir. Nggih. Pesangon kula nyambut damel enten niki. Nek jenengan kurang. Nek ngene aku iso curigae lek Ora nopo. Curigae lek nopo? Kon njaluk metu teko pengawen ngene iki. Aja-aja kon wis tumbak cucu. Lho, kon ngomong nang ngendi wong-wong nek ana perkara ngono iku mah. Mboten. Iya. Masalah tompo sampean iki. Kon aja coba-coba mung saku. Pun ngeten lho. Kula pokoke pun mboten sanggup kula badhe leren kerjaan mriki kula badhe istirahat, boleh golek slamete, golek panjang umur. Niki jam tangan sing sampean kei hadiah tak balekno sampean. Sepatu napa nipun? Sik ta. Tak kandhani. Ngono to. Wong iku lek jek umur-umur kok sampean ngene iki. Ya ta? Jek iso aktif nyambut gawe. Lek sampean istirahat, pekun lho. Mboten napa-napa. Penyakit kok teko lho. Apa? Awakku wis mulai ada. Nah, niki. Ngombe panas-panasan. Nah, mboten. Pun mboten. Angin serewing-serewing kaya nae. Paling ngeten biasa. Pun swara niki kaya ngeten. Asup baung niki. Banjir. Melayu. Jar. Banjir. Pun. Mula ini jero ngono. Mosok wis gak apa-apa. Wis anak aku wis gak percaya. Wong nek wis balik yo alame ngono mosok sih. Kira-kira terus sing diomongno banjir maupun. Wah. Sastro. Monggo sampean mlebet. Pinten niku? Sinten? Sastro. Nggih, kula ten mriki. Hah? Aku sinten? Asih. Loh. Sastro. Sik. Cedhak rene Sastro. Iya, sik ngene. Lek pancen aku duwe keluputan karo awakmu aku pangapuran segede ya. Asih. Wis. Sastro. Awakmu njaluk apa tak turuti. Iki. Waduh. Iya. Aku sebenarnya salah. Aku njaluk sepuro ya sih. Wis mati. Ojo. Pancen wong kilaf iku, wong ngakoni kesalahan iku ya perlu diampuni. Wis lah. Senajan awakmu wis nang alam kono aku bakal wong tuamu kok tak enakno asih. Wis ya, wong tuamu kok tak enakno. Wis lah. Aku njaluk sepuro. Kan samono. Ojo ngene asih. Asih.
alamku barek alammu wis seje. Aku tak kirim donga, tak rumate pusaramu, tak enakno kok wong tuamu ya asa. Ojo. Mateni aku ya. Kon kudu mati.